wa la yaghurruhum billahil ghurur. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah azizul ghafur wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu da'ilal khairati wa tarkis syurur. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ila yamin nusyur. Amma ba'du, faya ibadallah ittaqullaha ta'ala wa'lamu anna syahrakum hadha syahrun 'adzim ta'afa fihi tawaba wa ghafarad dzunub wa taqal ibadatil muslimina minal iqab fattarafu wa qtalimu bi iktaril ibad. Bararawuh ingkang minulya, monggo samiya netepi takwa dumateng Allah Subhanahu wa taala. Artosipun tansah nindakaken dawuh-dawuhipun lan nebihi awisan-awisanipun. Lan monggo samiya ginakaken kesempatan wulan ingkang agung punika kanthi sak sae-saenipun. Monggo kita dadosaken wulan ibadah lan takarub dumateng Allah Subhanahu wa taala. Amargi wulan Ramadan punika wulan ingkang lawang-lawangipun swarga dipun bikak, lawang-lawang neraka dipun tutup, lan syaiton-syaiton dipun belenggu. Ateges kesempatan ibadah lan takarub dumateng Gusti Allah taala dipun bikak kanthi jembar. Ganjaranipun dipun tikel-tikelaken lan kesempatan duraka dipun rupekaken. Mila monggo kita kirangi sekedhik urusan-urusan ingkang boten wonten hubunganipun kalian ibadah. Lajeng kita isi kanthi ngamal ibadah sak kiyat-kiyatipun wonten ing siangipun ingkang biasanipun badan karaos lemes, kita isi kanthi ibadah ingkang enteng-enteng kemawon. Kados to maos Al-Qur'an lan zikir dumateng Allah Subhanahu wa taala. Menawi mboten kiyat mekaten nggih, pokokipun sampun ngantos kaisen pendamel maksiat lan duraka dhateng Allah Subhanahu wa taala. Sinaosa lajeng kagem tilem paribasanipun amargi tilemipun tiyang siam punika kalebet ibadah. Dene wonten dalunipun kita ginakaken kagem qiyamul lail, salat tarawih, tadarusan, istighfar, maos sholawat, pengawasan lan sak piturut-piturutinipun. Jamaah salat Jumat ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala, wonten ing setunggalipun hadis dipun dawuhaken, man qoma ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dambi. Ingkang artosipun sing sapa wonge urip-urip wengine wulan Ramadan mongko den ngapura dosane kang wis keliwat. Lan ingkang penting malih anggenipun ngadang-adangaken ibadah punika ingkang istiqomah, ajeg lan bertahan. Sampun ngantos namung damel tutup kendang kemawon. Ateges anggenipun ngelampahi ibadah namung kagem pantes-pantes kemawon. Nalika nembe mlebet wulan Ramadan, masjid lan musala ketawis regeng. Namung menawi sampun ngancik tanggal setengah, semangatipun sampun luntur. Aten punika nedahaken bilih kita tasih gampil dipun pucuk dening setan. Mila sampun mekaten monggo kita tansah imut bilih kesempatan ingkang agung punika namung sak wulan ateges boten dangu. Saya menawi sampun ngancik tanggal 12 minggah,
kita kedah langkung mempeng malih anggenipun ngibadah amargi wonten ing tanggal-tanggal kasebat Gusti Allah nurunaken Lailatul Qadar ingkang kautamaanipun ngluwihi 1000 wulan. Ateges ngibadah dalu wonten ing Lailatul Qadar punika langkung sae tinimbang 1000 wulan. Ngantos Kanjeng Nabi piyambak ugi langkung mempeng anggenipun ngibadah. Ing pramila monggo kita minangka umatipun Kanjeng Rasul sami nderek tindak lampahipun Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan mugi-mugi kita sedaya anggenipun semasiam dumugi rampungipun. Mugi-mugi paringi kesehatan jasmani lan rohaninipun lan mugi-mugi anggenipun semua siam pikantuk baburayan Allahumma amin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wat dzikril hakim innahu wat tawwabur rahim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahrin tanazzalul malaikatu warruhu fiha bi'idzni rabbihim min kulli amrin salam. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Wa qur rabbighfir warham anta khairur rahimin.